pendat aku utama kembang kari rati narap di pakang sayeti mancing kumaha jiwa pendat aku utama
Padahal sehat hati gembira, wapangka enak rasanya, si mana hatinya kuat pangeran kalaulah kita jagoan rajin bekerja.
Mic-nya naikin om dikit. Om. Sinten niki? Iya. Pripun Mas? Madosi sinten Mas? Sinten niki? Kula sinten? Iya. Bismillah sih. Iya, iki lemah Sleman niki. Ndonga sih. Heeh. Iya. Sembahyang. Olahraga, senam. Ya kirane otote wis lentur lagi omong ya. 5, 6, 7, 8. Ampun siap. Iki kancane urung kancane guri. Sing siji. Kancane urung iki kancane. Sing siji cek kaku kowe. Iya. Sikile. Apa kuwi mau? Apa? Mas mabaya ya Mas yo. Sudah siap? Ayo. Yuk.
Oh wis to, wis to. Oh, wis. Oh tak kira urung. Tak kira gek setam iki, Bang. Hoi. Hoi. Yo yo yo. Ho ya. Yo. Ha e he o ha e he o o yo. Ho ya. Ho. Apa iki? Iki apa iki? Iki apa iki? Ya, Sarimin pergi ke pasar. Iya, mohon maaf ya. Ayo. Ayo perang. Wale des. Wale. Ayo. Supiti wis. Oh, disuduk Mas. Ditulungi, Bunuh Mas. diri. Tulungi, Mas. Oh, kobra siswa ini kobra siswa. Ayo, ya. Nyempret sih. Hop. Ayo boleh ya. Nyempret sih. Oh, api eh. Ih, bahasa apa, Mas? Sing kaya ngene iki pakanane apa to? Ayo. Ibu eling ngeden jan. Yuk. Kobra Mbak Dita.
Ayo Bi. Ayo Bi. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Tansah wiring golek seneng ning ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Omahe ning pinggir kali. La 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 la. Ya kira aja dibalik ke. Giginya apa, Des? Flash. Gula jauh. Itu loh, Des. Ibu itu, Bude. Kakak jasa kakak. Tisu. Ora. Ndak kopoh-kopoh. Enggak apa-apa. Au. Bu, ya Allah Bu, kok drejes? Om, mikrofon Om. Mikrofon. Apa? Mikrofon. Kok ampun oleh Riko? Pak Nyong 20.000. Mikrofon Om. Nuwun, alhamdulillah. Oh, iya. Laris. Aku lah ya ngono. Ayo iki mikrofon. Iki, ayo ngomong sih. Ngomong. Ya Allah. Pak niki kula nitip nggih mboten sah dipendheti. Ning wong gedhe-gedhe niku. Siapa kata wong ndi monsieur? Apa? Bro kowe ya ngertine apa tak rungake tenane. Aku ayo salam ayo. Ayo salam yo. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono blower. Kayak campure kecit. Nah ini sisan. Aja galak-galak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu yang di sana. Ibu yang di sini. Yang di sana. Yang dia. Halo. Anak Tukitno. Halo, Sumina. Lagi wonge Des, kowe ngawur. Alhamdulillah. Awak dhewe sewanana ning ngendi? Tekan ngendi? Ngangkruk. Sik, awak dhewe kaya mbiyen wis tau main ning kene iki ya. Dhewe. Mana suaranya? Iya. Isih paham rongos iku lho. Iya. Wong ora pangkling nih kuwi, Des. Berarti wis siap-siap nggo dhuwit. Awak dhewe mbiyen ya transite ning mburi kono. Kadang wedhus. Nangani bebek, aku oleh ngono, Tro. Des yo. Des Nyohone tok kuwi. Acarane apa Mas Andes? Kudu ngerti tak takon bose. Sapa bose? Dukluk karo bose. Bos. Derek tanglet kula bos. Sampeyan kuwi mati ngatingu. Riko kuwe. Salah, Bu Bos. Waduh. Liru. Kowe ngidoni. Lagi. Meneh. Bu Bos, kula kowe kan cuek
Lo siapa? Nek guyu ya. Oh, nek dingine guyu. Lah, kacang ini. Iya. Berarti ketampanan lo kurang paham dia. Iya. Gimana? Itu dia kembali. Kok yang ngerti nih wong elek ya? Ribon acara apa, Bos? Ulang tahun. Abang, ayo. Ayo, Riko oke. Ulang. Ayo. Apa? Mutiara. Mutiara Muda. Nggih. Berikan tepuk tangan, semoga tambah rezeki sehat selalu. Tentrem, kompak. Pokoknya wis Selamat. jos. Jos. Ngono ae. Suwi kok cangkeme pedhes ta iki. Sapa? Mangan lomba apa piye kowe? Lah iya. Ayo wis, alhamdulillah. Saiki ceweke ganti neh. Endi? Kowe kok tambah gede-gede to, Nek? Saya cilik. Wingi. Saya gripis kan ke penyak-penyak sing kuwi. Endi? Lah dadi iki. Oh, sing tengah ki. Lah sing pojok kono ki entek daginge. Ngawur, kowe masih pertumbuhan. Lah kono jogete ping 4 iso mumbul ping 6. Sing ndi? Oh, no. Apa gosok apa? Ah sing kono ping 6 yo langsung mengi to. Sing ndi? Sing kono. Bisa. Lah tok ditirok-tirokne. Ah sing kene rada mending. Ayo ini tukang kendange kowe mau. Lah apa? Oh wis. Piye? Oh diayem-ayem sih. Iya, iya. Tenang kok. Ayem. Sing jajare. Ha iki yo termasuk kaya gori, Mas. Sing ndi? Iki. Oh iki. Sing panas iki gori mateng sebelahe. Sebrae. Nah, iki termasuk kaya anu semangka. Bojone iki lho. Ayo, wis kuwi bali kose. Lho, apa-apa. Heeh. Nile. Ki semangka, Met. Nah, sing siji dhewe iki. Apa? Apa iki ya? Sik, aku bingung. Kowe lali. Bandeng. Hah? Bandeng. Gandenge cilik. Doser. Dok mbahmu ada sudah nuwe. Lah ya. Cak ngono. Iki termasuk nek kaya panganan molen. Bunder cilik ngono ya. Gede njok cilik ngono. Kodhong kret iki ne. Lah iya. Molen kuwi. Lalet. Sing kojok kono. Sing dine. Ejak kene no. Apa? Iki termasuk wanita Lemi. Hah? Lemi. Lemi ki telek tok ngawur ki. Aja. Jangan telek. Aja ora kudu lemi. Termasuke kaya Mas. Kaya Mas. Mas opo? Mas Doun. Mas Doun sing ki termasuke kaya anu nek didelok iki kaya timun. Oh iso. Timun saya gede sedo. Sing lagune timun ke barat, selatan ke utara. Timun mata. Ki timur ya. SS. Edian awak dhewe nyesut ning kene matuk barang iki. Oke nek Adike joget ning pojok kono. Dik, bereng ra, Dik? Enggak. Enggak bereng kamu. Iya. Oke. Jal kowe ndek ngono, Nes. Bonjour, bonjour, saya. Ya, mati dah gua. Mati lampunya. Iya, muta mati. Saiki. Ayo, saiki. Juga iki kabeh. Aja kabeh. Piro? Siji tok ae. Sing beton iki. Endi? Ayo. Sing ndi? Kuwi nggon lek bose ra apa. Nyeleh. Ora kelek ngono ro wis sama. Ayo. Sing ndi? Kuwi. Iya. Ayo. Riko kuwi. Wih, mlaku apik kok. Lah napa maneh? Wis langsung kowe nek ndek bojo kono kae. Lah kok iso? Mesti sabare ra omong. Lah kok ora gelem kerja tendangan. Iya. Ngono wis tekan kebon ngono. Kenapa, Mbak? Ora apa-apa. Biasa. ora wani. Kan turune ora nang amben, Dek. Lah iso. Blok malah ngono. Kok iso? Ambrol kabeh. Ibu. Kok ngece kepiye? Lah iya. Ayo sini. Kamu sini. Kono kuwe malah ngawe-awe ke. Kamu itu sini. Ya. Ya, yuk. Wangi rekoso mesti. Ayo kono. Kowe ngece nek kuwi. Ngece. Ora, temenan wae. Ayo set manam cupan. Dek. Ayo Mas. Kentang karo kentang yo le iso digeblok-geblok. Kok ngono ku mblenyok to, Nes? Ora bakal pisan iki. Ayo sedhi teol-teol ae. Kene.
Ngene, tengah ngene. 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 Coba nyuwung cuwong ngehel kandanane. Ayo, set. Ayo wes ngono. Mbon mantun supite supite. Uduk ora supite. Pun brojo. Oh, pun berajal. Pun berajal. Peng pinter. 6. Peng 6. Peng 6 Mat. Hah? Ayo sepisan ra kodak metu. Ayo bruwal metu langsung ngono. Awas nesu. Ya, saiki kamu bokongnya Mintrosono. Ini milu aku iki. Nah, kowe yo milu Mat. Yo. Goyangane ngene ya. Aja nguse. Nanu. Lagune apa? Kok sik? Iya. Ditesek bokonge mandi ora. Mau wis ngombe GPU. Wis, Ngambu GPU pada pijet kok iki. ora sik ya. Mana cuban ding gending ding tangane Gak apa-apa, biar aku lemu gak apa-apa. Yang penting aku bisa goyang bersama-sama. nanti aku yang nona goyang lagi ya enak. Kalau suka ayo ikut bergoyang. Gede aku tenan iki mas. Des, hop. Ngentut apa ya? Ampun ngono berat ngono. Piye? Ayo. Oh, kepesing. Lah, kepesing. Ya wis. Aku marah matuk bareng. Udah matuk. Tak jogetke aku tak nyanyi ae. Rumangsane. Nih kabeh niki. Kabeh. Kabeh. Heeh. Ayo, woyo. Ayo. Olahraga. Ayo, set. Kedir. Ayo, tak nyanyi aku. Ibu PK. Lilae ya, Bos. Ki telake bodol e. Ya. Ora nyono. Ora ngira. Koe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci Rambajaka malah mbaplen jani Apa pancen wis nasibku telek mencret ae kudu pisahan karo sliramu senajan apa jroning ati nanging aku ra iso ngoncati. Yuk langsung saja kita goyang bareng-bareng yuk bersama Jawa Reza Masode Adelino Oh,
Iya, kosek des. Kidul kae apa manuk baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate agama ben uripe ayo tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate agama ben uripe ayo tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate agama ben uripe tentrem uga mulya. Kidul kae apa manuk baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taate agama ben uripe ayo tentrem uga mulya.
Andes, Andes, dolar Singapura jangan dilipat-lipat ora iso dijolke. Ibu berminat bergabung bersama Andes and Friend? Tak tembungke ini Wisen. Piye? Ndak, tak. Aku anak sehat, tubuhku kuat.
sinar cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan imunisasi. Berat badanku ditimbang selalu, posyandu menunggu setiap waktu. Bila aku diare, ibu selalu waspada, pertolongan oralit selalu siap sedia. Tulung. Wes yo cah yo. Yo cah yo. Ibu mau join? Ya yo cah yo. Sembret, bret.
marsudi ing kamu kang akeh gunane pisane sembada padera sanes karo muris sangune bupati marsudi ing kamu kang akeh gunane pisane sembada padera bisa pinangkoti kala mangsane pariwi sapa rokit alam nusantara ingkang dinubung alasan gunung Rokit alam nusantara ingkang dinubung alasan karo mahagutiya sanes karo muris sangune dumati marsudi ing aku kang akeh gunane pisane Harun mo agutiya sanes karo muris sangune bupati marsudi ing aku kang akeh gunane pisane sembada kadhera kanta karo cahane angen wong cungkuk kembang ampun alung berkas kaya pinulas pindho keleken ana tembene kang kabungan omah ora asmara kanta karo cahane angen wong cunduk kembang nur kalung sekar melati berkas kaya pinulas pindho keleken ana tembene kang kabungan omah ora asmara Ah, ah, ah.